Acara ingkang kita tenggo-tenggo inggih menika mau'idho hasanah ingkang badhe dipun sampaikaken dening Al Mukarrom Kiai Haji Abdul Mazid Gufron Al Hafidz saking Jepara. Dumateng beliau Rama Kiai Haji Abdul Mazid Gufron Al Hafidz, wekdal sepenuhipun kawula sumanggaaken. Tala'al badru 'alaina Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Nabiyina wa Qurrati A'yunina Sayyidina wa Maulana Muhammad, khususan ila ruhi Shaykhi wa Murabbi ruhi Simbah Kiai Haji Ahmad Mutamakin, Simbah Kiai Haji Abdullah Salam, Simbah Kiai Haji Sahel Mahfud, Simbah Kiai Haji Ahmad Nafi Abdillah, Abuya Ahmad Minan Abdillah, Simbah Kiai Haji Gufron Tahlan, ugi para wali, para ulama Desa Sri Kandang, khususipun ahli kubur kula panjenengan ingkang nderekaken tahlil masal. Mugi-mugi sedaya dosa-dosanipun dipunampun dening Allah Subhanahu ala hadhihi niyyah bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il fil Qur'anil 'azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على حبيبنا وشفيعنا ونبينا wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad. Sirril hayatil wujud wa sababil a'dami li kulli mawjud sahibil maqamil mahmud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil maut amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ulama, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami, wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Haji Mahfud Jalil, panjenenganipun Rama Kiai Ahmad Sidi, panjenenganipun Rama Kiai Nur Salim, panjenenganipun Rama Kiai Haji Ali Mufid, panjenenganipun Bapak Ustadz Madun, Ustadz Said,
Lan panjenenganipun Bapak Petinggi Desa Sri Kandang Bapak Ahmad Sahib, ugi para yai, para ustad, para sepuh, ibu nyai ingkang hadir, ingkang boten kuawi kaula sebat setunggalan setunggalipun. Sedaya kaula takzimi, sedaya kaula suni doa pangestu. Lan mugi-mugi para yai, para sepuh pinaringan panjang umur. Allahumma ya Rabbal. Panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka selapanan Jumat Kliwon, Muslimat Fatayat Ansor, ugi sedaya ingkang kawula mulyakaken, konco-konco Banser IPNU IPPNU ingkang kawula tresnani, boten ketinggalan grup rebana El Falah Amsilati ingkang kawula banggaaken. Bapak Ibu, adik-adik sedaya, hadirin hadirat, alhamdulillah. Muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala atas sedaya limpahan nikmat, rahmat, hidayah lan inayahipun Allah dhateng kita sedaya. Sehingga sampai saat menika kula lan panjenengan taksih ginanjar wilujeng pinaringan panjang umur. Pinaringan tetepipun iman Islam, khususipun pinaringan sehat lan waras. Alhamdulillah. Ibu, kenging napa kawula matur nikmat agung ten zaman akhir, zaman kata fitnah musibah. Iki dina akeh wong waras tapi ora sehat, akeh wong sehat tapi ora. Nek ana kiai ngaji kok malah ngodak riwa ngomong ngontak, ana kiai ngaji kok malah cangkeme comak. Iku cetha wong sehat tapi ora. Mugi-mugi sedaya sing hadir pinaringan sehat lan waras. Allahumma ya Rabbal. Salawat ugi salam kaunjuk wonten pangkuanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab mugi kula panjenengan sedaya kaparingan kekuatan lahir lan batin nggih Bu, sahingga saged nglampahi sunnah lan syariatipun Kanjeng Nabi. Mugi kita sedaya didhaku umat Kanjeng Nabi lan angsal syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma ya Rabbal. Kula tanglet jawab nggih. Meja niki damel napa? Nerak kanggo toko dijipuk wae. Nyerimpet-nyerimpet sikil. Alhamdulillah cuaca sing maune panas bareng ketekan kula langsung adem. Keramat niki. Soale kula niku nek ditimbali tiyang niku ora lawaran. Aku anggere arep diundang wong ngaji ngoten niku kula gawe ritual iso ditiru. Nek sampean gadah hajat arep digawe arep napa mawon ben supaya acarane sukses. Alhamdulillah teko. Aku biasane nek ngaji sing nyogati cah wedok ayu. Iki malah jenggoten. Niku jek klambine dilingkis. Sing mburi sarunge ngetril. Kok gething aku.
Kula niku nek arep ndamel acara ritual jenengan iso tiru. Esok mau jam 09.00 ngoten niku kula metu latar nggawa botol kosong. Terus tak luru lemah, tak keduk, piye bisane botol arep tak pendem ning ngarep latar. Terus saderenge dipeduk, botol tutupe tak buka, aku sirah kundangak ngeti langit. Karo ndonga, ndongane Jawa. Ya Allah, muga-muga dina iki aja udan ya Allah nganti engko bengi. Umpama udan sak uyah jaran. Niku dongane Kanjeng Sunan Kali, terus tutupe dibenake botole terus dipendem aja sekirane ketok insyaallah ora bakal kudanan botole. Mandi alhamdulillah. Nek Sri Kandang Muslimat Fatayat Selapanan Kliwonan jaring intikane Yai Mufid. Kok langgeng terus menerus insya Allah disone jenengan ora bakal ana musibah babar. Allahumma nek wis ora rasa-rasa ngaji wis ora seneng karo kiai selapanan insya Allah cepet maupun lambat musibah bakal tumekono kene. Naudzubillah min. Soale kula niku Bapak Ibu, kula niku awet cilik wis hafal Quran. Niki mangke kula mangke mboten pinarak dangu-dangu Rama Yai. Ampun dipeksa dahar. Soale kula niki mangke langsung ten kajen mangke dalu niku haulipun Mbah Ahmad Mutamakin. Wong hafal Quran sak Indonesia alumni ditimbali. Kula mboten nate absen. Kula absen sepindah niku pasti ndak haji. Pas gelombang kedua kondore niku Syura tanggal 12. Milane jenengane arep ziarah Mbah Mutamakin ampun malam 7 Syura. Mesti ditutup makome. Nek ora nganggo kertu khufat mboten saged mlebet. Nggih, kula nyuwun ampun dipinarakake dahar. Ampun wekdal kula mangke mboten cekap. Timbangane jenengan meksa-meksa kula dahar alung dibungkusna saiki wae. Nek nak Quran Allah ngendikan Pak Inggi, Allah niku pun janji ten surat Al-Anfal juz 9 ayat 33. Wa ma kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wahum yastaghfirun. Istighfar bareng-bareng, ra usah mik, ra usah rebana. Astaghfirullah. Yuk. Astaghfirullah. Rabbi zidni amin ya Allah wa wafiqni disambung maca selawat ra usah rebanan dhisik aku kepengin sing rawuh selawat kabeh sing ketutupan teratak nika yo selawat sing buri pisan sholawat, sing dhuwur sholawat. Muga-muga sing sholawat buanter ikhlas tak dongano iso ziarah makame Kanjeng Nabi. Amin. Ya Rasulullah. Masya Allah. Ya Allah.
in ya يا حميمنا حو المدينة janji aku ora bakal nibakno adab musibah maring desa, maring kampung, maring kaum. Kapan desa, kampung, kaum iku ijeh nganggo sunnah syariate Kanjeng. Lan aku ora bakal nibakno adab musibah maring masyarakat kapan masyarakate ijeh ngaku duwe dosa, gelem maca istighfar, njaluk ngapura marang Gusti. Mulane jenengan mau pertama takjak istighfar, muga-muga dosanipun panjenengan kula sedaya di ngapura Gusti. Soale kula niku bareng munggah panggung sik dhuure neni, lek tratake cendhi. Dadi sing mburi mboten ketinggal. Bareng kula ngeti Masya Allah sing bagian mriki kula pirsani atiku langsung anclop. Ati kula prihatin delok wajahe ibu-ibu sing ten mriki ini. Pak Inggi, aku delok rakyatmu sing linggih nang kene iki. Wajah-wajah kakean angsuran kabeh. Nek sing ngisor tratak ora patek. Ning tak delok wajahe ambune penggiane utang bank mekar. Ibu, wonten mboten sing utang bank mekar.
wonge teko. Udunge warnane apa? Mulane kula bareng munggah panggung arep nerang-nerang no babakan liya, kula pangkas arep bahas piye bisane wong Sri Kandang iki uripe do ayem bahagia, rezekine lumintu, awake do waras. Kula mirengno sambutane saking Yai Lazisnu, ternyata Sri Kandang Lazisnune ora urip ora. Ya aja disalahno wong anyen, nyatane golek duit iki dina ya ora patek gampang, rada angel, lek bar buahan pirang. Heeh ta ora? Loh. Mulane tak kei ilmu, ilmune para wali. Wali Jepara niku kathah. Ning sing paling terkenal wali wedok patunge nanggon ngabul bunderan. Nate mlaku-mlaku ten bunderan ngabul. Ana patung lanang ta wedok? Telu ta papat? Ratu Sima, Ratu Kali, Raden Ajeng. Arep tak dudono ilmune salah satu wali sing terkenal Jepara. Soale aku nek kalih wali kula niku cedhak Bapak Ibu, soale kula tesih putune mbae. Guyumu kok ngeceh ya? Bojone sapa ta iku? Aku nek karo wali cedhak wong aku jek putune. Sampean putune sinten? Padha. Ratu Kali Nyamat niku namine asline mboten niku, niku gelar. Asline namine Dewi Retno Kencana. Bapake ku nok Demak dadi wali, dadi raja jenenge Sultan Treng. Terguli dualmu ya. Ganteng-ganteng kok goblok kowe iki. Trenggono kok Trengguli. Sultan Trenggono niku duwe bapak Raden Fatah, Fatah duwe bapak Prabu Brawijaya. Mojo Brawijaya kok iso duwe anak Fatah niku sebab nopo? Pintere Wali Songo, Islam dilebokno kerajaan, dakwah dikei hadiah nikah karo adike Syekh Jumadil Kub. Jumadil Kubro duwe anak wali jenenge Ibrahim Asmara. Asmara kondi ndek anak wali nang nggon Surabaya Raden Ahmad Rahmatillah Sunan Ampel ndek anak wali nang Tuban Maulana Mahdum Ibrahim Sunan Bun. Mbonang ndek adik lanang nang Lamongan Raden Kosim Sunan Derajat duwe adik wedok Ayu Hafidah. Namine Siti Murtosima. Digarwa Raden Fatah, makome nang mburi Masjid Alun-alun Demak. Jenengan nek pas arah ring Demak mampir ten masjid salat, aja lali mligir mburi masjid. Makom niku kuwatah, luruwa makom sing ora ana payone. Mumpung aku ngaji nang ngarep ora ana payon. Nah, kadoan Dek. Kabeh dipayon, ana makam sing ora dipayon, niku makame Sultan Fatah jejer karo garwane Siti Murtosima. Sampean pinarak nang kono Yasin Waqi'ah Tabarok Tahlil mok waca. Insyaallah anakmu dadi wong kabeh. Iya tapi ya. Sultan Fatah duwe anak Sultan Trenggono, Trenggono duwe anak wedok loro, siji Dewi Retno Kencana dinikah wali Jepara nok Mantingan namine Sultan Ha. Duwe adik jengine Dewi Cempaka digarwa Joko Ting. Ngombe. Sapa semene ngombe dawet mau? Ora wedi kualak ta kowe. Joko Tingkir wali Jawa kok ngombe dawet. Murid Sunan Kali.
Joko Tingkir duwe anak Pangeran Benowo, makome mriki pol soting mriki. Mburi masjid mak ana makom duwu mriki pol soting. Niku namine Pangeran Benowo. Namine Sumo Hadinegoro, Joko Tingkir namine Sultan Hadiwijaya. Benowo duwe anak wali nok pati terkenal sing nembe mangke dalu di Khauli Khatmil Quran namine Mbak Ahmad Mutamak. Mbah Mutamakin di anak Baratin Hendro Kusumo, Hendro Kusumo di anak Baratin Ismail, Ismail di anak Baratin Munira, Munira di anak Baratin Ibrahim, Ibrahim di anak Baratin Syamhadi, Syamhadi di anak Baratin Bunyamin. Sak pinunggalane aku apal kabeh wong aku jek putune. Jenengan muslimat kampung kene fataya 2 tahun ziarah wali songo ta ora? Apal jengene? Sunan Gresik Maulana Malik. Yo. Sunan Ampel. Sunan Giri. Sunan Bonang. Apa? Sunan Derajat. Sunan Kali. Ono sing wani maju apal nyanyi diterbangi ono wani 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 ta ora. Rawani rawani ya Elfalta. Elfala. Yuk, Wali Songo. Assalamualaikum Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Aidil Yakin. Sunan Bonang Maulana Maktub. Sunan Derajat Raden Qasim. Selawatan tangan diangkat di shooting di video yang tangannya diangkat selawatan moga-moga awake waras panjang umur. Yuk Kiai dikongkon. Kon beleni le. Ayo beleni le. Ya Rasulullah ayo.
Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi Asyar. Semangat. Rasulullah isfa'lana foto lele. Wes mundur. Engko neh. Mundure ya apike ngono atret. Jenengan tak kei ilmu, ilmune para wali. Sapa sing nglakoni ilmune kula insyaallah tak jamin uripe ayem tentrem ora bakal susah. Allahumma jenengan nek arep turu nyuwun sewu kula tanglet nek badhe sare ngoten niku jenengan nek sare nek ngarep TV apa nek jero kamar bapak-bapak nek senengane nek ngarep TV kan sapa reti jenengan mlebu kamar. Buka lawang kamar, ojo langsung munggah kasur. Kanjeng Ratu niku nek badhe sare arep munggah kasur ngadeg madhep kiblat. Aku madhep di timur nih. Berarti kiblat mriko. Madhep kiblat ngadeg ora suwe paling semenit mboten enten. Muni yo ngene. Ya Allah, kula sampun rindu. Kula sampun ngapura dateng sedaya tiyang sing nate ndolimi kula. Sing nate mitnah kula. Sing nate ndamel lara ati kula. Kula ngapura Gusti Fatihah. Kira-kira wong Sri Kandang tak jak rukun purun napa mboten? Ora do serak-serian purun napa mboten? Ndak kira-kira Sri Kandang ana tangga karo tangga jejer rak loroh-lorohan ana? Ana. Mantu karo maratua rak rukun ya ana. Wonge teko. Ninggih ngarep panggung ta pinggir panggung? Pinggir. Sing pinggir muni ngarep. Mulane jenengan uripe dorak do bahagia rezekine do cupet lah wong ke serian kok. Coba kowe nganut Kanjeng Ratu kalinya mat. Kanjeng Ratu niku rak ndek serik. Beliau diuji Allah. Lagi seneng-senenge lagi garwa, seneng-senenge karo bojo mimpin Jepara kerajaan. Ora salah ora apa Kanjeng Sultan hadirin dipateni Arya. Arya Kanjeng Ratu mboten serik. Mboten dendam titeni kowe tak bales mboten angger nangis nang jero kamar. Nongas nangis ya Allah astagfirullah ya Allah astagfirullah sampai pitung dina ora metu kamar. Kula diceritani guru kula. Nabi Khidir niku mlebu kamar. Ngeplok tunggake, "Nduk putuku, ora usah susah." Ora usah serik, bener awakmu, aja dendam, kabeh wis takdire Gusti. Yuk melu aku. Tapa nok sonder. Mahkotamu tinggal, klambi kebesaranmu tinggal, mas-masanmu tinggal kabeh, mulane terkenal Kanjeng Ratu tapa nok sonder jenenge tapa udud.
Udah maksudnya orang gue kelambi mboten, orang gue donya babar. Mulane wong wedok Jeporo kok urung tau ring sonder, uripe ora bakal tenang. Wes disabdo Kanjeng Ratu. Ketika topo nok sonder, Kanjeng Ratu ngendikan, "Ya Allah, susahe wong wedok sak Jeporo tak tanggung dina niki. Susahe wong wedok sak Jeporo tak tanggung dina niki." Asal piyambake nate ten sonder, nate nili petilasan kulo, hadroh kirim Fatihah dateng kulo, insya Allah susahe diangkat dening Allah. Allahumma, nate ten sonder mboten? Pak Igi nate, Pak Igi nate malah nate di petinggi deh. Aku ya ora kuat mikir iku kula tangkep ya ini. Niku petinggi saestu ta mboten sih aku. Lah kok kaya MC orkes. Aku men ngono kok. Lho saestu wong wedok Jeporo kok gak tau ring sonder, mbok duwite pirang-pirang, donyane akeh, ra iso tenang uripe nok tanah jep. Wis kesabdo Kanjeng Ratu. Mulane kala-kala muslimat Fatayat Sri Kandang nyewa kol brondol utawa truk. Elek-eleke trepel ngoring sonder ndelok petilasan nggon tapane waline kula jenengan Kanjeng Ratu Kali. Ngertos mboten alamate sonder? Ten pundi? Tulaan Dono. Niki tak kei ilmu sampean. Sepisan jenengan mriko, ora ketang nggawa dekem ora apa-apa, ora usah nggawa dekem mboten napa-napa, anggere nggo sego sambel gras engko didahar ten mriku. Pinggir lak, pinggir kali niku banyune bening, watene gedhe-gedhe, wite wah, masyaallah 500 tahun wadem. Takok Pak Igi. Jenengan kok ring sonder ora jatuh cinta karo sonder, aku welehno. Swarga Jeporo niku sonder. Wademe masyaallah. Satu. Setelah jenengan ikrar aja serian karo sapa wae. Aja nesunan karo sapa wae. Senajan didolimi, difitnah, sabar. Justru wong difitnah niku malah untung. Nggih mboten? Kula niku tante difitnah. Pondok kula difitnah. Duelek-elek tiang. Niku umine kula tangkrete. Gadah ayam ta mboten mi. Gadah sembelih dimasak sing enak. Lho, wonten acara napa, Mbah? Mbah ora ana acara. Arep tak wehna wong sing mitnah aku. Kira-kira wong Sri Kandang ana sing duwe nalar kaya aku? Nek ana maju tak cucup bon-bonanmu. Lho justru wong difitnah niku kudune seneng arep diunggahno pangkat dening Gusti. Aja ngomak ngamuk. Wong difitnah didolimi niku dosamu dimek sing mitnah, ganjarane sing mitnah mbok untung tak rugi. Gusti Allah iku gawe swarga Bapak Ibu kanggo wong sing ora nesunan. Gusti Allah gawe swarga sing ambane langit bumi. Niku dicawisno kanggo wong mutakin. Wong mutakin niku salah satune wong sing ora nesu. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil mut. Gusti Allah gawe swarga sing ambane langit bumi dicawisna kanggo wong mutakin. Wong mutakin iku sapa? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal kaziminal apal kabeh. Wal 'afina 'anil nas. Yaiku wong sing ahli sedekah. Dalam tingkah lomo, dalam tingkah untung napa rugi, lega napa rupek tetep sedekah. Mulane bariki aja ora sedekah
meneh-meneh lanji senu sewu rong ewu cemplung no duwite. Lan wong sing iso ngempet emosi wal kadiminal ketak warai sabar. Kowe kok sabar kaya aku mulyane. Saestu lho Kiai sak Jeporo Demak Pati ini paling nom kula. Paling ganteng. Paling laris. Lho jadwal kula niku sampe 2025 bulan Juni niku mun milai. Full kula sedina loro telu papat. Sebab kula nek difitnah wong didolimi wong ora bales. Aku anut sapa sih? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate niku didolimi wong difitnah live di depan mata. Kanjeng Nabi niku nate ndulang wong wuto nok prapatan. Wuto wong tuwa wuto ning Yahudi agamane. Angger dina didulang. Khadijah ngengehno sepiring. Damel napa? Ndulang wong wuto kae nok prapatan. Didulang Kanjeng Nabi piye, suatu hari wong iku muni ngene. Kan ra arti sing ndulang Kanjeng Nabi wong mripate napa? Mat. Iku mat Kang. Dalem, Mbah. Kowe krungu sing jenenge Muhammad. Mireng. Wonten apa, Mbah Muhammad? Kurang ajar saya iku, Kang. Lho, wonten apa kok kurang ajar? Muhammad iku angger dina ngandani wong kene ndakwahi kon mlebu Islam, kon nyembah Gusti Allah pangerane dekne. Bocah kok kurang ajar. Aku awet cilik iku nyembah berhala kok arep diaopa sapusi kon mlebu Islam. Ngene ki ketemu sing jenenge Muhammad gawa nang ngarepku kene, Kang. Tak raupane klethong. Tak kepruke sirahe. Kanjeng Nabi didolimi, difitnah live, serik mboten? Aku tiru jeneng Nabi, ora serik malah ngujeng. Nggih, Mbah, mangke kula aturke jenengan ten ngarepan. Ning ngomong-ngomong jenengan iki ngeleh ta mboten? Ngeleh didulang jeneng Nabi, alus dulange. Kira-kira wong Sri Kandang mendina ndulang wong wuto nang prapatan terus kowe dielek-elek ngono kuwi ndulangmu alus apa mbok jejel-jejel ngono. Ibu, alus apa mbok jejel-jejel ngono? Iki perlu ditoto hati-hatine. Aja do serian, aja do nesunan, soale wong serian nesunan iku wong sing nyrimpeti rejekine dhewe. Milane lewat majelis niki, ayo wong Sri Kandang ilangi penyakit hati. Aja sampe ora kenanan. Aja kaya wong kono-kono, ora kuat karo sugih tangga, ora kuat karo donyane tangga, ora kuat karo suksese tangga. Kene ngono ta ora? Alhamdulillah, iku sing marai urip rak genah. Gampang kabujuk nafsu ang ing papae sekep iri lan meri su mula atine peteng lan mula atine peteng lan selawatan ra usah rebana iya banter sing buri. Masya Allah. Ya uhail al-ju Rami ya uhail al-ju ala Muhammad. Paham arep turu mlebu kamar madhep napa muni piye
ngapura kabeh wong sing nate ndok sing mitna. Atine jenengan nek wis lega wis ngapura kabeh, nembe munggah kasur. Bantal guling selimut karo ngetik usuk. Aja merem dhisik sadurunge ndonga meneh. Ndongane piye? Ora ndonga Arab, Jawa, wong wali Jawa. Ya Allah, kula sampun rido kali anak-anak kula. Anakmu piro sebut kabeh? Anakmu telu sebut telu. Aja ngantek keliwatan. Senajan kowe duwe anak sing dua blek, duwe anak sing gak toto, duwe anak sing nuwakal, bodho kok tegel rak moro, ana ta ora? Aja mbok laknati piye-piye iku anakmu dhewe. Sebut kabeh ya Allah, kula mbon rido kali anak-anak kula, si fulan, si fulan, si fulan. Mugi-mugi jenengan ridho kali anak-anak kula. Wes niku donga pok niku tak dudono jenengan. Bendino jenengan lakoni. Wong nek wis diridani Allah, diridani wong tuwa. Wong kok diridani wong tuwa, mesti diridani Gusti. Lillahi mulkus samawati wal ard, bumi langit wae pangeran. Kowe urip nang Sri Kandang rak bakal sengsara, rak bakal rekoso, soale kowe wis diridani wong tuwa, diridani Gusti. Nek ana wong Sri Kandang kok uripe rekoso, uripe sengsara, mbuh gawe angel, pekebrekan utang, mesti rak tau didongakno wong tuwa, ora tau njaluk donga wong tuwa, bahkan seneng gawe lara atine wong. Aku ngomong ngene iki serik ta? Los. Soale aku wedi wong Sri Kandang kadang-kadang ana anak maneni wong tuwa. Ngomong kasar karo wong tuwa. Nek ngomong karo malangkrik bantre rak karuan. Imma ya bluhunna indakal kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Nek ana anak kok ngomong banter karo wong tuwa, ngamalmu 40 tahun, ngibadahmu, posomu, sholatmu dibusek Gusti Allah. Soale napa wong tuwa hebate mulyane kaya ngoten niku. Nok Quran Bapak Ibu, anggere ana kalimah wa'budu waha, rata-rata gandeng karo wabil walidaini. Ayo. Ayo, sapa sing penggane nek ngomong karo makane banter? Tobat. Oleh banter nek kupinge makamu budek. Nek ra budek kok banter-banter ku darani nyengeni hae apa ora? Nek nyengeni kan srik atine, jenengan nyerekno atine wong tuwa padha karo nyerekno Gusti Allah. Kowe nek diundang makamu jarak jauh, Siti. Ngono iku aja mbok lori, apa ta? Nek ketara diundang makamu adoh, kowe langsung mlayu moro, nek wis tekan ngarep dalem mak, apik ta ora? Rasa bengak. Lho la iya, la wong tuwa iku cara Kanjeng Sunan iku pangeran katon Quran napa? Hah? Amo. Elek rupane wong tuwa, kisut kulite wong tuwa, nek mlaku bungkuk-bungkuk iku pangeranmu, ker pangeranmu, apa jenenge Quran amohmu. Sekali ucapane diijabah pangeran. Lho sing aku apal Quran ring Mekah bolak-balik di pesantren, dak tahu aku sampe. Gaya atine wong tuwa loro. Kula wis matur mau. Jadwal ngaji kula niku 2025 full bulan Juni. Milai pisan. Tapi aku moh nekani pengajian rak bakal gelem diundang wong nek pas dina weton. Ngertos weton? Dina weton aku rak bakal nekani wong. Aku ngancani ibuku Pak Inggi. Ibuku lho Syekh Sugeng, abahku meninggal. Sedina tak tunggoni, tak los-los. Tak pijeti rak ana tumane ya tak petani. Tak dulan.
ngono ku terus tak liyeno kursi, ya Allah, ngoten niku terus tak pekno banyu anget nang baskom, terus sikile tak cemplungno baskom sing anget-anget iku mang. Ngomongno banyu sing tiba banyu. Wis aja pek-pek kowe, pek kowe. Wis kene. Terus tak pliciti, tak kosoki nggo tanganku ngene, terus regete do gogrok. Terus tak andui, bareng tak andui tak kei minyak. Tul tak wambungi sikile tak dilati delamane. Lho sampe ngoten niku sebab napa? Kula sadar dina iku aku mbiyen dilahirno ibu taruhane kurang banter. Aku sadar swargaku nok kono. Heeh apa ora? Swargane senan endi? Swargamu endi? Kes tau ngambung sikile makmu. Ingin ra wong Sri Kandang ra tak gecek ngene. Aku anggar dina weton ngambung swargaku. Soale apa? Donga sing paling mandi ketika dina weton karo ngambung sikile wong tuwa, wong tuwa kon donga njaluk marang Allah. Diijabah. Ora usah bingung sampai nek ana masalah. Segede apapun masalahmu, sebesar apapun problem uripmu, mbokke ngambung sikile makmu, selesai. Ujibu da'watad da'i dadan falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Kowe njaluk ta wae. Allah janji, kowe njaluk ta wae, anggar njalukmu kelawan nyebut jenengku, ngibadah karo aku lan kowe gelem takdim karo wong tuan. Meneh-meneh takdimmu dina weton. Kula niku ngono. Soale dongane ibu diijabah, aku ngerti donga sing paling mandi sak donya niki, dongane sapa? Ngalahno dongane wali. Kadang do ziarah wali songo rombang-rombongan. Rak gumun aku. Ning ziarah ring wong tuane rak tau, ana ta ora? Doa ibumu dan kutukannya, ridho ilahi. Murka ilahi. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah. Hei manusia, cangkemmu iso kompak tereng. Ya elfalah ya. Hei manusia, ayo ta. Hei manusia, lu tereng cangkemmu. Alatnya ditutup blok-blok. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Asik. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa jadi kenyataan.
susune. Aku kepengin ngombe susune wong Sri Kandang. Saya tak deloke jam pira? Jam 4 kurang 10. Biasanya pol jam pinten? Oh, bangsane ngaji apa? Sik meh 2 jam. Ngaji kok suwe-suwe ku ngopo? Ora usah dawa-dawa mundak lali kabeh. Nggih ta, Mboten? Nggih. Kancaku andan masjid kedawane lali ya. Pas liburan mulai ngondal-ondal pamer santrine. Waya ana wektu salat mlayu ring masjid dicupno mesine terus wandan, kedhiyawan. Dilenggah, lenggono. Hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Ngaji kok kedawan. Wong kowe lara ya ditambakno maamu. Heh apa ora? Wong tuwa ngrumat anak pitu iku iso. Tapi anak pitu ngrumat wong tua siji ora. Irane rene apa ora? Wadah ngondal-ondalan sing gelem ngrumati, aku sing ngrumati. Tapi engko totalan. Astagfirullahaladzim. Wong tua ngrumati anak ampreh uripe. Tapi ini anak ngrumati wong tua sing lara-lara ampreh napane? Astagfirullah, kue loro ya dipijetno, ditambakno. Kue turu ya dikeloni, maamu lagi mangan, kue jujuk ngising ya dicewoi. Ora sawijik muluk sego meneh, lagi muluk ngising meneh. Ngono ku ya mbok lakoni ya ora? Kue pamane kok pilek panas ya, umbelmu diset. Kue nongas, nangis ya dimben, digendang, ngalor, ngetan. Ngono ku lho, gendongi nganggo selendang. Selendang apa? Maksudmu? Nyanyi neng no. Selendang biru. Gaduk-gaduk, kiai pokok nyanyi wae. Iki aku api-api anaten, disuruh surat asar kabeh kok. Aku kepengin dadi kiai sing bijaksana, ora dirasani wong. Ngaji kesuwen ra arti wektu. Kadang-kadang ngono ngrasani ngono kok. Mulane tak tawakno, iki ngajine tak imbohi apa tak dongani? Tak tambahi apa tak tutup? Muga-muga panitia paham ya Allah. Muga-muga panitiane cerdas ya Allah. Do njaluk tambah kabeh. Ana rega ana rupa. Nek kowe semangat, aku ya semangat. Tak delok map kene kajen iku sak jam 30 menit. Aku kudune tekan kono sak diringe maghrib registrasi.
Bar ngisak langsung khataman sampai jam 12 bengi istirahat. Bar subuh ditutup nonganeh ngantek duhur, bar duhur wadduhanan ngantek asar. Wong sesok jenengan nek sesok ring makom Mbah Mutamakin asar, sak durunge asar jam kalih lah. Ribuan para hafal Quran. Hufat kabeh wirang-wirang ta mriku. Pun tak imbahi, imbah kan sithik ya lah. Wene tuku apa jenenge? Tuku jagung kan imbahi lek sithik. Tak imbahi ben supaya jenengan uripe do tambah berkah, do tambah tentrem, tambah man. Mumpung aku iki nang ngarep masjid. Mumpung aku iki ngaji nang ngarep masjid, kowe tak wanti-wanti aja sampe ora sholat. Dene engko nyandak wektune Muharram ya tak terangno Muharram. Tak terangno ta ora? Ora ana tulisane soalnya ya. Ora ana dalam rangka menyambut tahun baru Hijriah santunan ora ana ya ora usah tak terangno. Kok bedi terangno ya ini nih ngaji dan masjid-masjid. Aku mumpung ngarep masjid kita terangno. Wong Sri Kandang ojo ngantek ora so temenan. Sesibuk apapun jenengan ojo rak sholat. Luweh-luweh sholat subuh ojo rak jamaah. Kowe nek kepengin awakmu waras ora lora-lora rezekimu lumintu rak bakal entek. Jamaah subuh lakoni. Wong ahli jamaah subuh siji awake sehat. Waya subuh kok jenengan sujud, meneh sujudmu nyondok suwe, ora bakal kena setruk. Ora bakal disirah ngelu. Ora bakal diloro jeruan. Kenapa yai? Waktu subuh wajar, wong sujud iku bokong karo sirah dhuwur bok. Betul. Jenengan nek sujud dhuwur bokong ta sirah? Sirkulasi darah ke otak 3 kali lipat. Waya subuh niku pembuluh darah niku membuka. Waya subuh fajar niku getahe resik soale sewengi ginjel niki nyuci darah. Jenengan nek cuci darah nang rumah sakit 4 jam 5 jam. Nek ginjel cukup 3 jam niku wis resik. Darah bersih ditransfer ke otak, otake darahe bersih kebuak 3 kali lipat, ora bakal kena migran, ora bakal ndero-ro sirah ngelu, ora bakal kena stroke. Kerti Tukul Arwana. Artis Tukul Arwana ngertos? Setahun wis ra ketok. Setahun ora ketok TV. Kena set apartemene atusan, donyane pirang-pirang, entek ginambakno setruk, pembuluh darahe pecah. Dokter sak donya ditekakno Tukul Arwana. Wingi nang nggon TV karo Raffi Ahmad nang Trans 7 ora ngomong angger hola. Kanggo apa di penyakit ngono? Mulane jenengan sing sugih-sugih aja do bakhil. Nek ana santunan metu. Nek ana urunan metu ngresiki donya. Nggih mboten. Sumur iku nek ora tau disedot. Sumur banyune ora tau dijipuk tambah resik apa tambah rusak. Marai penyakit. Wong sugih kok bakhil, cepet kena penyakit. Kowe nek egois ora gelem lomo, ujug-ujug kowe tangi turu. Iya. Assalamualaikum le. Iya. Kiamat uripmu. Uripmu kiamat. Nek wis mlakumu ngene. Ning ndi le? Halan. Tak cilik takok. Ring ndi ta le? Umatan. Jembatan. Umatan. Jum. Nek wis kadung ngene mangkat Jumatan kok omah jam 8 esuk tekan masjid Barasar. Mbok petinggi mbok kon ngecor dalan aspal lalus percuma nek wis mlakune ngono. Mamula jegleng-jegleng. Ring ndi le? Walen.
kiamat kowe uripmu. Ora iso gagah. Montormu Ninja Fiction. Ula iso jeglengi. Ula iso. Menek ke bojomu ayu-ayu ngene iki. Ula uat. Ila tak delok iki lho sing ndodok iki. Iki tak delok ke ruang wedok kok pipine nyondok nyemplu. Irunge nyondok banger sithik doyane mbok saiki. Temen rak ngapusi. Nek kadung jalur ati katani saiki. Leres ah yong pengalaman kiai kok. Bengi-bengi nak kasur ambek bojone, ayo ta Mas aku kudu kok Mas. Ulewat. Sakuat-kuate ta Mas, aku kudu ate sate sok Mas. Ayo ta Mas. Ulewat. Was. Subuh aja ratangi jamaah. Jenengan ngandani ngene niku nglakoni ta mboten iki? Takok bojoku niku lho. Takok niku bojoku lho. Demi Allah aku disoting lho iki. Ora pernah aku mulai balik ngantek sakmene gedene ninggal jamaah subuh mboten nate. Piye? Nek aku goro bahaya. Nang ngarep masjid disoting. Kula mulai balik ngantek sakmene gede ini, sakmene sepuhe ora tahu ninggal jamaah subuh. Aku nek pas karipan ora kuat ngimami santri, bojo kula iku pinter. Ora salat dhisik, ngenteni sak tangiku. Sak tangiku dinteni. Nek sampai wis meh entek wektune ngoten niku, digugah. Ning gugahe wah rame tangan. Mbek irung. Abah, ya ayo sholat sayang ya. Engko, ngono terus dicekel, dijunjat, dicuci tangan, terus nyekeli aneh sebisa iso tangi. Nggih, demi Allah mboten nanti ninggal jamaah subuh. Fadlu minallah, aku ora kepengin diutang sholat. Khususnya subuh. Lah aku iku wong alim, apal Quran, ngerti pas bote wong urip kepenak. Wong urip kepenak niku salah satunya aja ninggal jamaah sub. Kenapa yai? Allah sing dawuh. Aqimis sholata lidhuluki syamsi ila ghasaqil lail. Ila ghasaqil lail wa Qur'anal fajar. Diulang. Inna Qur'an al-fajri kana masyhuda. Ora duhur, ora maghrib, ora isya, ora asar. Subuh sing diulang Allah. Aqimi sholata do sholata sira kabeh liduluki samsi mulai lingsire srengenge duhur asar. Wanggo sakil lan mlebune bengi maghrib karo isya. Wa Qur'an al-fajri lan sholat fajar, sholat sub. Diulang Allah. Inna Qur'an al-fajri. Orang duhri, orang asri. Saat temennya waktu fajar, waktu subuh. Kanaik wono, masyhuda, malaikat kon mudun lawang masjid. Jadi bersubuh, malaikat itu mudun. Ngabsen, nekseni, wong sing sholat napa. Jenengan sholat subuh karo yai rong rekaat nang masjid persasat padha karo sholat sewengi mub. Iya coba, kurang yakin piye kowe? Kurang yakin piye kowe? Sampean sholat subuh rong rekaat padha karo sholat mulai bar isya pol pajar. Ora mungkin wong ahli jamaah subuh uripe rekoso, uripe sengsara, boten mungkin. Meneh-meneh gelem sujud terus donga dongane Imam Ghazali Allahumma inni a'udzubika min rihil ahmar waddamil aswad waddail akbar. Bar salat subuh karo yai sujud dhewe. Ora subhana rabbiyal a'la, ora wong ora salat kok. Sujud dhewe
Dungo Allahumma inni a'udzubika min rihil hamar wadamil aswat wadail akbar. Apal warai. Ya Allah, lindungi kula sangka angin abang. Angin duduk. Nek cara sihir angin saten. Mulane kowe nek mbuka lawang pertama kali, mbuka lawang esok pertama kali omah ngarep niku, kowe aja nang tengah lawang. Kadang ana kiriman angin ngantem jedet mboten saged ditambani. Mbuka lawang kudune awakmu nang pinggir posisine, aja nang tengah lawang. Wadamil aswat, Gusti jenengan reksa saking getih ireng. Getih kental, getih mateng. Niki sing marai penyakit. Nyerang otak stroke, nyerang jantung koroner, nyerang ginjal gagal ginjal. Nyerang lambung grek. Ajur pokoke nek kena getih mateng, getih ireng niki. Wadamil aswat. Wadail akbar lan penyakit gede-gede kaya jeruan-jeruan. Wong ahli sujud waya subuh weteng niki temoto. Wong meteng tuwa, wong hamil tuwa kok sering sujud, niku lahirane gampang. Nggih mboten? Jenengan nek dimantu meteng tuwa kon nyapu latar anggere esuk ning nyapune karo jengking. Sapu apa jenenge? Sapu sodo sing apa sing cendhek iki jenenge apa? Gerang. Dadi karo jengking ngono. Meneh apik wayah sujud, sujud 5 menit anggere dina. Engko bayine nata. Metune wayah wiladah gampang. Jeruan niku nek dige sujud nata bebe. Sing maune ora pas panggonane iso golek panggonan dhewe. Niku hikmahe wong sujud waktu pajar, mulane wong ahli jamaah subuh, qobliyah subuh, tahajud niku uripe bakal untung, uripe bahagia, uripe mulya, uripe seneng. Allahumma ya Rabbal wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal asa ayya ba'asa ka rabbuka maqaman mah salatullah salamullah ala toha rasulillah tullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Rupaya Siti Fatimah, salatullah, salamullah.
apa donga? Aku wis ora tegel nek njaluk lanjut. Ya wis lanjut Siti babakan yatim Muharram. Tanggal 9 aja lali poso. Tanggal 10 disempurnakno. Malam 10 bancaan biasane nggih. Aja lali nggawa beras. Karo duit wong kuno wali Jawa. Bancaan ra usah mbok duda-dudono sa'i wae. Beras wadahi kain putih karo duit buntel digawa ring masjid disa'i. Melu ritual suronan Muharram Asyura. Tujuane ben sepanjang tahun jenengan ora kentekan pangan, ora kentekan duit. Paham rai? Mulai disimpen sing apik. Pajar sing biasane ora kuatangi tahajud, peksa tahajud. Asyura aja sampe ora tahajud. Bar tahajud ngenteni subuh pepet maca Quran. Singkat padat. Bar tahajud pamane subuh jam 4:30, tangi jam 4, tahajud seperempat jam, terus maca Quran 10 menit. Subuh leren. Tek iso ngoten yai, dasare pundi? Allah sing bocori. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil lail wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun minal ladina ma'ak wallahu yuqaddiru laila wan nahar alima an lan tuhsu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Quran. Alhamdulillah. Kula niku alhamdulillah 6 dina pisan khatam Quran. Kula sedina 5 juz. Nunggih seneng kula hobi kula nyen maca Quran. Dolanan HP karo deres. Delok TV kambe deres. Udut ngopi kali deres. Kula nek sak juz 5 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahu ma'am qiblatihim allati kanu aliyya. Qul lillahi al-mashriq wal-maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi. Wa in kana kabiratan illa 'alal ladina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allah bin nasi laraufur rahim. Mbek udut ngenteni subuh. Mbek dolan HP. Dina apa iki, Mang? Dina apa iki, Mang? Jumat oh ya lali Jumat. Surat Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Sambihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim walladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatsulu alaihim ayatihi wa yuzankihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. And then pateni rokoke, tahajude selesai, drese selesai, mangkat ring masjid. Susus Asyura sing ra tau jamaah, jamaah. Hayya shalah. Mangkat. Aja rak jamaah waya Asyura. Setahun jenengan dijamin tentrem atimu. Terus nek duit-duit luweh santuni yatim. Duwemu sego wehno yatim. Duit-duit wehno yatim. Duwe apa wehno yatim. Nek ana wong duwe tangga yatim nangis ora iso mangan, kowe mongan mangan. Nek ana duwe tangga yatim nangis ora iso sekolah, ora duwe tas, anakmu tase pirang-pirang. Nek ana yatim nangis ora gelem sekolah, ora duwe sepatu, sepatune anakmu pirang-pirang. Nek ana yatim nangis kepengin jajan ra duwit, anakmu njojan jajan.
kue percuma sholat, percuma ibadah, rak ditompong ibadahmu soalnya jenengan diarani pendusta agama. Ara'aita alladzi yukadzibu bid, tahukah kalian siapa pendusta agama? Padzalikal ladzi yad'ul, paham? Diteliti nih di tonggo yatim. Pak petinggi besok pitakon akhirat nek rakyat yatim ora ana sing bahagia. Ana yatim siji sing bayar. Saunate piye? Wis khitan burung. Khitane piye? Sing bayar sapa? Susah apa ora? Iku pak petinggi, pak kiai, tonggo cet iku sing tanggung jawab. Sampean jenenge kekuasaan. Tonggomu kok ana yatim sing nangis ora bahagia? Dosa gedhe. Aku ngomong ini iki serik porai. Sungguh engkau manusia mendustakan agama, apabila mereka engkau sia-sia. Alah don domblong. Mbok muni la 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 la. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Asik. Meneng wae kok seneng amoku ya. Wis mbah. Sing ngono wae sithik mawon nang sore. Intine niku Asyura, Tasu'a Asyura, ayo diroyok ngibadahi ganjarane pahalane Lailatul Qadar paling mulya. Nah, tapi rahasia, kapan di mana ndak tahu nggih mboten? Asyura wis cetha. Hari malam yang paling mulia setelah Lailatul Asyura niku peristiwa-peristiwa dunia dicatet ten Quran. Peristiwa-peristiwa yang hebat. Nabi Musa iso mbelah lautan. Asyura. Wa id faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tamdun. Nabi Isa diangkat Allah harap disalib. Asyura. Nabi Yunus dimplok iwak. Asyura. Ibrahim diobong Namrud. Asyura. Allah gawe bumi Asyura. Allah gawe Adam Asyura. Asyura niki mulya aja anggap dianggap dina sepele. Ayo apa sing ini mengumpulkan tenaga kanggo Tasu'a karo Asyura. Luruh duit saiki alon-alon waya Asyura nyantuni anak. Muga-muga tak dongakno uripe jenengan sepanjang tahun barokah. Allahumma upama ana balak musibah berkahe niku jenengan disingkirna saka musibah. Allahumma menawa sing di masalah duwe utang rezekine angel mbugae kocar-kacir berkahe poso Tasyu'a Asyura santunan yatama. Muga-muga kepenak dikai jalan keluar dening Allah Subhanahu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwa bi ni'amah wa yughabi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalik wajhika wa li 'azimi sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah taqabbal wa ausil.
sawab man qara'na li ruhi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa zuriyati wa ahli baiti ajmain arwahi abaina ummahatina abnaina wa banatina wa ikhwanina wa akhwatina ashtiqana ustadina masyayhina khususan ila ruhi sedaya ingkang nderekaken ruahan masal tahlilan masal haul masal Allahumma ighfirlahum marhamhum afihim wa'fu anhum Allahumma ya Allah adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqin wa ja'alna min ladunka sultanan nasira Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil bi barakatil fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin mugi-mugi mau'idah kaula wonten manfaat barokahipun wabil kada khilaf anggen kaula matur nyuwun agungipun pangapunten wal afu minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah, la ilaha illallah. Masya Allah, tabarakallah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Fitini wa dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin saking kaula minangkani pranata cara sedaya kehilafan dan kesalahan kaula nyuwun agungi pangapunten akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
santri lulusan pesantren. Bocah opat wes ora mampu omten. Direwangi ngabdi marang pondo. Assalamualaikum kula dudu beriman. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi.